Nggih, Dirgo Yoswa menggah kok nggih. Ingkang bagus sehat. Dirgo Yoswa. Bendang kula gadung masuk di ceritane wong seneng tunggal sak bali wiwitane lungguh jejer saben dinane saya suwe Panci monggo bar niki saben jejer nekel tangane banjur ngomong ngedek ceritane wong seneng tunggal sak bali wiwitane lungguh jejer saben dinane saya suwe saben jejer nyekel tangane banjur ngomong mas aku tresno kowe banget nongo atiku digawe lara kembang melati agawe larane ati kembang kecubut teling singan atiku digawe bingung 12 ke teling singan nggih kembange mawar tresnaku wis kadung buyar Mas Haris monggo merapat Mas Haris ora geno go sembrono Pak Gepeng monggo merapat biasanya nyanyi dhewe di Pak Gepeng nggih ayo Bu ayo sekali lagi ayo yo Mas teling singan yuk Mas Mas Haris monggo merapat ke sini kita sedikit bersama Nyi Cahyo Muda kira Mbak Yati Baji monggo lho Om alhamdulillah monggo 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 Sarip diparani ngoyo-ngoyo jarene wong wis mangkat lunga dienteni ngoyo-ngoyo jarene wong wis teko kono Mas Haris Mas Sutres monggo merapat warna-warna pandawane nadyan durung ketemu dhewe tuko pamuse trimo ngurung sakmene wae Mas Sutres santen Mas oh siap ini masih kita tunggu lagi OTW barang sampeyan papangnya nyatane
kuning. Bablas ki si kucing kok bar iki. Bablasnya si kucing Mas bar niki Mas. Farhan si kucing. Ayo babi ngadep. Kondur. Ayo bar iki. Ayo. Diparani ngoyo-ngoyo jarene wong wis mangkat lunga dienteni ngoyo-ngoyo jarene wong wis teko kono Bablasnya si kucing. Seraginan. Bar si kucing napa Om? Barang Kelincucul, oke, sisan yuk. Monggo Pak Joko, mandap. Kelincucul Mas.
jebulane kusa-kusu keburu mlebu wakasane montang mandhe rakate akeh aku dhewe kagepane Yo, bablas manis masih monggo pada gepeng manis manis monggo diberkahi Rizka mau Rizka dia mau nikah manis terus aku nak kelinciku aja beda aku terus beli nang Semarang manis yuk mas dia mau nikah Rizka laja bulane krusa-krusu keburu nafsu asane montang manting kakate akeh aku dhewe sing
rame mesem satone matu kaya ngekeme atiku Mas Asep di Pedre kangane ati monggo bapak markam putih nggih ayo ditonge kene monggo ayo monggo Mas Joko monggo aku digulane Jawa kowe zamane dasare prasaja monggo bapak markam go kaya nggih nampa ambil pepundene wae selembar. Terus nggih. Akhir kepeng biasa lah. Lah iki kan pepundene kan Mas Gino. Lah kok padha wae lah kae kabeh-kabeh Mas Maman Asep kok kabeh bingung Pak De. Lah kok Pepe Juli kan kok bingung Pak De kok bingung. Sembah nun Pak De mugi pinaringan berkah barokah. Amin. Pak De jane nggih mboten napa-napa susuk terus paringi Mbak Gia ngoten. Nak wani njaluk Bude. Anu, lah Mbak Gia niku anu cemburu kali Mas Gino kok. Oh, Bude cali. Biasane iki ya wedok. Lah kowe wani nak wani njaluk Bude. Sehat-sehat Kang Masku. Lah jatahe ngene Bude mau ngono sakmene Pak ngono. Ya. Yo dilebokke yo. Gimana sekarang Mas Arif Mas? Pasti nanti selalu.
Mas Gino nggih Mbak Rizka, Mbak Ya. Tias, mawon.